Hei, Kang Togok. Ana apa, Bilung? Sampean ketinggal sedih. Ki donge ana apa, Kang? Oh. Bilung, Bilung. Sawangen jajal kahyangan Jonggring Saloko. Dina iki sawangan kahyangan Jonggring Saloko sing maune sumunar hingar bingar. Isine panguripan kang sarwa sentosa. Makmur sajroning kamardikan, merdeka sajroning kemakmuran. Kahyangan Jonggring Saloko saiki ketinggal katon surem. Lah sababe apa, Kang? Lung, biyen nalikane aku mbangun kahyangan bibik-bribik bareng karo Semar ngangkat Bathara Guru supaya mimpin kahyangan Jonggring Saloko. Ning malah bareng saya suwe Bathara Guru lenggone mimpin pemerintahan kahyangan saya dina saya nganggo sakarepe dhewe. Langkah-langkahe kuwi ora didasari nganggo akal sehat. Kaya wis kelangan pancer, kaya wis kelangan keblat. Keputusan-keputusane mung sakarepe wudhele dhewe. Sanghyang Bathara Guru kang minangka dadi sesembahane sak jagat pewayangan saiki kayane wis ora nganggo utek. Lung, saiki wis kelangan dasar negara. Dasar negara kahyangan kuwi apa, Kang? Ana limo. Biyen komitmene nalikane gawe negara, mimpin negara siji kuwi mbuh kapercayane apa wae, mbuh agamane apa wae, nyembah marang Gusti ingkang sipate siji ya kuwi Tuhan ingkang Maha Esa. Oh ngono. Heeh. Sing ping pindhone kuwi anggone ngembat ing ring kahyangan adhedhasar rasa kamanungsan lan nganggo peradaban manungsa. Lah saiki ora nganggo rasa kamanungsan, isine menungsa ingkang biadab. Kaping telune persatuan. Jebulane persatuan ora kanggo gawe nulung rakyat, nanging malah persatuan bersatu kanggo gawe gaglak duit negara, ngapusi duite rakyat. Kuwi sing jenenge korupsi berjamaah, yus ngono kuwi lho. Wah, bangsat tenanan Bathara Guru jan. Wah. Terus sing ngaping papate, Kang? Sing kaping papate wis ngangkat perwakilan kang adhedhasar musyawarah. Nanging aku babar pisan ora tau dicawe-cawe. Semar ya ora tau dicawe-cawe. Keputusane Bathara Guru kuwi ndludur. Apa kang dadi karepe dhewe sadet saknyet. Marake jagat dadi jomplang. Satemene wis ana perwakilan para dewa-dewa sing aning dhuwur sing mewakili fraksi kaya to fraksi kadewatan lungguh aning bale sidang mercu kundo manik ning cangkeme do bungkem kabeh ora peduli karo kepentingane rakyat. Nalikane arep nyalon janji karo rakyat barang wis dadi lali karo rakyate. Oh, Gusti, ya lo pangapura, Gusti, Gusti. Sing wong poko ingkang kaping 5 ne jarene arep keadilan. Keadilan ndase benjot kuwi. Wong Jawa Barat, Jawa Timur, pejabate karo tembuangan Jawa Barat, Jawa Timur. Jawa Barat, Jawa Timur iki apa? Rakyate melarat tapi pejabate makmur, lung. Oh, lah dalah iki apa meneh Bathara Guru iki saiki wis
arep nglakoni tindakan sing menurutku wis inkonstitusional. Ora cocok karo kesepakatan awal. Tindakan apa, Kang? Wisanggeni dina iki arep diadili. Wisanggeni iki sapa? Wisanggeni kuwi anak Arjuna. Mbokne widodari jenenge Betari Dresanala. Betari Dresanala kuwi ayu. Ayu. Nek karo Manuhara ayu ndi? Yo ayu iki sithik. Ayune persis kaya Puan Maharani lung nek kowe tak kandhani. Oh, alise kandel ya. Oh, terus piye? Wah. Wisanggeni iki arep diancam ora mung Wisanggeni tok. Titah-titah sing ora gelem basa, ora gelem tata krama, ora gelem nyembah karo dewa, antarane siji Wisanggeni dhewe, lorone Werkudara. Abima. Bima termasuk yang akan dibunuh oleh Presiden Republik Kahyangan. Oh. Wow, kurang ajar itu namanya. Presiden gak punya utek itu namanya, Bendara Guru itu ya. Kurang ajar kamu ya, kurang ajar ya kamu. Kalau mau marah jangan sama itu. Sama siapa? Sama Bendara Guru. Enggak berani saya. Terus. Yang antarane Antasena kelebu ponakawan ponakane Dewi si Bagong. Lah saiki fenomena anane wong ora iso tata krama. Jalaran jare mun ini pendidikan gratis. Tapi pendidikan gratis sebulane mbel gedes. Pendidikannya gratis bukune larang, Kang. Tetep ono iuran, Kang. Wih ditambah guru-gurune ya dong geragas. Senajan ora kabeh guru kaya ngono. Ah, Kang. Mulane saiki kudu ana perubahan, Kang. Oh iya. Sing iso nggawa perubahan kuwi ora ana liya mung Raden Wisanggeni. Ki piye carane mung arep gugat karo Kahyangan. Ning, Kang. Apa? Arep ben penonton karo pendengar radio ben do ngerti. Wisanggeni diwacakno autobiografine, biodata. Oh iya. Aku tak cerita babakan Wisanggeni. Wiwit nalikane lahir, dianiaya, diremuk-remuk karo balane Dewasrani. Weh, tak cerita kowe ngrungokke ya, ki ceritane laire Wisanggeni. Mangarjana sidam sidis karing bawana langgeng. Bathara Brahma. Kawula nun wonten dawuh. Sang Pukulun Sanghyang Bathara Guru. Paduka timbali putra paduka kula pun Bathara Brahma. Wruhanana Bathara Brahma. Dina iki sira bakal ulun utus baliyo menyang Kahyangan Harga Dahana temonono anakmu si Betari Dresanala. Wiwit dina iki ulun minta Dresanala kudu pisah kelawan garwane si Arjuna. Lho. Pukulun nyuwun pangapunten Pukulun. Dawuhipun Dresanala kalian panengah Pandhawa Raden Harjuna menika sampun dados ketetapan Kahyangan nalikanipun Janaka
saged mrunah satru sekti Narendra Niwata Kawaca. Prabu Niwata Kawaca Narendra himba Himantaka Pukulun. Kajawi saking menika kawontenanipun Dresanala sak mengke menika sawek ngandhut jabang bayi ingkang lembe umur 7 sasi Pukulun. Lan malipun Janaka kaliyan Dresanala menika mboten gadah perkawis keluarga. Kenging menapa kedah dipun pegataken jejodhoani Pukulun? Kula atur inget Pukulun, kados-kados kula mboten sagah anglampahi perintah paduka Pukulun. Brahma Bruhanana warandane Si Arjuna, putramu Si Dresanala bakal ulun dhaupake kelawan putraku Si Dewasrani. Lho, menapa kirang widodari, menapa kirang manudya kagem ingkang putra? Brahma, yen nganti sura ora gelem nglaksanake apa kang dadi parentah ulun, apa sira kepengin tak lebur tanpa dadi tak tibani bledek arep ben sirna kuandanmu dadi sewalang-walang? Budhalo Brahma. Oh nggih, Pukulun ngestuaken dawuh, Pukulun. Dewasrani, kawula nuwun wonten dawuh timbalan Pukulun. Tututana Bathara Brahma, yen Si Dresanala wis dipegatake kelawan Si Arjuna, mara gage boyo ngencalon garwamu menyang negara Tunggul Malaya. Nggih, sendika ngestaken dawuh Pukulun. Apa tuku rawuh wonten ing matian ing kahyangan Arga Tahana? Patuka wawrat waspa Dresanala. Dina iki gelem ora gelem awake dhewe kudu nampa kasunyatan kang dumadi. Satemene abot kaya dene mikul gunung. Pun bapa diutus dening Pukulun Bathara Guru. Dresanala, aku tak takon karo kowe. Kadar katresnanmu karo Si Arjuna dina iki nganti tekan sepiro bobote, Nyai? Duh Kanjeng Rama Pukulun, menawi patuko badhe pitaken ingkang mekaten, katresnan kula dumateng Raden Arjuna, senadyan to jagat menika kiamat mboten badhe luntur saking manah kula Pukulun. Oh,
Gusti nyuwun pangapura, Gusti. Nanging Dresanala, kowe ngerti kalemen Janaka kuwi manungsa lumrah. Kamangka kowe kuwi sipating widodari. Duh, Rama pukulan. Kenging menapa patuka nembe ngendika ingkang kados mekaten pukulan. Dinten mangke kula sampun warat waja lan warat raga. Kula sampun ngandhut cabang bayi. Sampun umur 7 sasi Rama. Oh, jagat Dewa Bathara. Dresanala. Kula wonten dawuh Rama. Buangen rasa katresnanmu marang si Arjuna. Buangen angen-angen kang lumrah. Tumuli ayuh padha lumembar marang pangandikan lan keputusane pukulan Bathara Guru. Kowe kudu pisah karo Arjuna, Dresanala. Kanjeng Rama pukulun lawang kapecah ana ingkang putra kula pun Dresanala ketimbang kula dipun pisahaken kalian Kanjeng Pangeran Arjuna Rama. Dresanala, wis ora ana pilihan maneh. Dresanala pun bapa wis ora bisa duweni daya. Ora bisa tumindak apa-apa. Kalono pun bapa dicengkerem dening panguwasane pukulan Bathara Guru. Mulongger anakku, tampanen takdir iki kanthi ikhlas. Kuwi kudu pegatan karo Arjuna. Mboten Kanjeng Rama. Kaplalah kula endengaken. Gesang kula lan kaplalah kula milih pejah. Katimbang kula menika pisah kalian pun Arjuna. Kanjeng Rama, kula mboten saged pisah dumateng Pangeran Arjuna. Manut. Kowe kudu pisah karo Arjuna. Mboten Kanjeng Rama, keparat. Dresanala. Kowe mesake karo pun bapa ya, Nger. Aku wedi karo panguwasane pukulan Bathara Guru. Patuku ajri dumateng panguwasing pukulan Bathara Guru. Nanging kenging menapa patuku mboten ajri dumateng Gusti ingkang adamel jagat. Gusti ingkang sampun manggihaken jodho sowang-sowang dumateng manungsa. Gusti ingkang sampun naktiraken Dresanala dawuh kalian Arjuna. Aja kaken bebangal kowe Dresanala. Dresanala, kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Manut. Kowe kudu pisah karo Arjuna. Yen ora pun bapa nggawa arante sak lengen gedhene. Apa kowe ora wedi sakit, Dresanala? Rama. Pecah kula lampahi katimbang kula pisah kalian Raden Arjuna. Luwung kula pecah Kanjeng Rama. Sakit Kanjeng Rama, sakit Kanjeng Rama. Manut. Mboten Kanjeng Rama, mati kowe. Dresanala. Aja bingung rasane wong tuwa, Dresanala. Manut Dresanala. Mboten Kanjeng Rama. Kowe mung kemecap iya. Lan dina iki kowe bakal tak pegatake karo Arjuna. Mboten
Kanjeng Rama. Parat kowe. Batari Dresono lo paripakso nahan kesakitan senadyan pating jaledor melenggete sakranduring badan karono dipun sabeti ngangge arante kang saklengen gedene dening Sang Bathara Brahma. Saking boten kiat nahan sakit bengok ingkang bebasan dudu sakbaene wong bengok Sang Dresono lo anyarengi bayi kang nembe umur pitung sasi kaperbawan dening anggenipun Dukita ing penggalih rudah jroning galih. Sang Bathari Dresanala sambi meminta dumateng panguwasaning jagat araya mugi-mugi sang jabang bayi enggal medal saking guwa garba. Duksanalika miyak lerekan Mandara Giri anyarengi pambuke Sang Bathari Dresanala brol lahir cabang bayi lanang amarengi lahir cabang bayi Sang Hyang Mentari lagi nedeng-nedengi fajar sumila bang-bang wetan biar padang hanelai angin-angin samyong ngurmati kelahirane sang cabang bayi anak Arjuna banyu-banyu ingkang samyo mili samyo ngidungaken kidung kumbiro lahiripun anak Arjuna padha sakala pecah swasana jagat umiyak para widodari naburaken gurat suci lahire sang jabang bayi. Tukunggar oh putu kungger putu kungger kowe metu lahirmu prematur yongger wela dalah cahyane mencorong pakulitane kuning nemu giring kaya bapake kowe. Putuku ngger kowe lahir ngger. Oh. Anak Arjuna. Kowe bisa nerusake marang kekayuane wong tuamu ngger. Oh, putuku ngger. Bathara Brahma, aku Dewa Srani. Panjenenganmu ditimbali kelawan pukulan Bathara Guru supaya ngadep dina iki tinggalan bayiku. Hahaha.
Eh, bocah Bacu Barat. Enten dawuh tinimbalan Gusti. Cabang bayi anak Janoko. Kawanan tengah alas. Badoken. Aja nganti ana sisa. Sak balunge, sak daginge, sak kukune, sak rambute. Inggih ngestaken dawuh. Matur nuwun keleresan kit wau kula dereng keduman konsumsi. Menika wonten panganan bayi kowe, kanca-kanca ayo to pesta Jawa. Wah manis gurih ta. Tresno. Kowe kelakon dadi bojoku Tresno. Para demit-demit ya. Apa kata? Tuh panganan manis, oh, bocah bayi. Ah, aja larang. Ayo dipangan bayi iki, kae. Naroyok dening sanggyaning demit jim setan pri prayangan ngrengrek serangkong balungan tanda atos kulite sang jabang bayi nganti podo rompal untune kang podo mangan ono kang rompal papat ono kang rompal telu soyo-soyo kang untune kaya cakil nyakot pokah. Ora saya mati nanging saya subur anguripi. Merangkang medal menyat. Sarwangi pataken baju barat. Podo sakala kontal kaprepal nebe saking sang jabang bayi. Ah!
Bathara Brahma. Kula wonten dawuh pukulun. Putumu mok kei raja apa? Putumu diwene susu apa? Rompal untune baju barat. Ora ana kang tumomom yang kulite jabang bayi anak Janaka. Iki sangat mbebayani. Yen nganti besok gede weruh sejarahe wong tuane dheweke bakal ngamuk punggung aning kakyangan jonggring saloko sadurunge dheweke gede tumuli jabang bayi anak Janaka kae keburna kawak candra dimuka karep ben mati kobong aning kono. Kunggir. Semar
putrane Ndara Arjuna sing pepatutan karo Bathari Dresanala. Ora duweni dosa arep dipateni, ora duweni luput disiksa. Ora padha eling dewa pejabat kahyangan uteke bosok. Gething karo Arjuna sing arep dipateni anake. Kamangka sing duweni wewenang mateni kuwi sing wis tau nguripi. Sing bisa nguripi wayang kuwi mung dalang. Wayang arep mateni wayang. Dasar dewa bajingan tenanan. Jabang bayi kang urung duweni dosa ya tak kancanane aja kuatir le. Semar kang bakal bareng karo kuwi. Ugak-ugak sadulito mel-mel. Hah? Den Bagus, kowe iki sapa? Wujudmu kok kaya bulus. Nggih. Kaprahe wong ngarani kula niki Semar. Iki mau wiwit nalikane aku sadar bisa mbedakake antarane padhang karo peteng. Wiwit aku wis bisa mbedakake antarane werna ireng lan werna putih. Kabeh padha kejem karo aku, kabeh padha arep niat mateni karo aku. Mung kowe ingkang metuake aku kanthi nganggo tembang kek. Kuwi tembang apa jenenge? Budaya niku penting, Gus. Budaya kuwi apa? Budaya niku budi dayaning manungsa. Miturut Profesor Dr. Kuncoro Ningrat, salah satu pilar kabudayan niku kesenian. Wong pinter saking arah kilen menika nyebataken menawi politik menika kotor, seni yang akan membersihkannya. Mulane nek tokoh-tokoh politik kuwi isi gelem nanggap kesenian, niscaya atine bakal bersih, keputusane muga-muga bisa berkahi marang rakyat kabeh. Karono awit aning wetengan diwacaake maulud dibak, maulud bar janji. Niku nggih kesenian.
lahir jebrol cabang bayi mbiyen niku sak dereng enten bidan. Bayi diadai tampah, dikebuk-kebuk, tampai diingir-ingirake, ndilor ndikidul, ndilor ndikidul. Niku dongane wong tuwa karepen bocahe besok mboten keder milih presiden. Sepatos bocahe besok mboten salah pilih. Oh ngono. Nggih. Lah niku wiwit saka cilik nganti tekan TK, nganti tekan napa mawon diajari kanggo gawe nglembutake lan ngalusaken jiwa niku diajari kesenian. Niki jenenge tembang ilir-ilir. Tembang ilir-ilir kae. Nggih. Niki anggitanipun Sunan Ngampel sing dipopulerake kalian Kanjeng Sunan Kalijogo. Mau apa? Ilir-ilir, ilir-ilir. Tanduse susu ilir-ilir kipas angin ngono kuwi. Eh, bocah cilik ya. Sak ketemu-ketemu niki ngeten. Lir-ilir niku tegese rakyat wong sing duweni agama, para pejabat ayo padha nglilir. Sebab sing paling berbahaya tumraping negara niku wong sing nyambut gawe ora nganggo pikiran, wong sing gunakake pikiran ning ora gelem nyambut gawe. Mulane kang ana kuwi werna loro. Yang diharapkan tidak ada, yang ada tidak diharapkan. Basa apa kuwi? Mangke kula sukani kamuse. Ilir-ilir iki tegese monggo sami nglilir musuhe negara niku kemalasan dan kebodohan. Lah nek pejabat niku kerakusan. Nek pejabat niku wis rakus, ora peduli kuwi dudu dheke, ora peduli kuwi dheke rakyat tetep digeaglak. Pramilo ilir-ilir meniko ngademaken dumateng swasana lahir kelawan batin, Gus. Tandure wis sumilir, menungsa niku wiwit Nabi Adam dipunudunaken wonten ing alam dunya. Ini ja'ilun fil ardi khalifah. Saktemene sira Adam ingsun udunake minangka kanggo gawe dadi khalifah. Khalifah niku wakil. Tandure wis sumilir tak ijo royo-royo, tak sengguh penganten anyar. Ingkang dipun ngajengaken penganten anyar niku nganyar-anyar silaturahmi antar partai, antar pendukung presiden. Dadi semboyane siapapun presidennya asalkan negara ini damai. Niku sing perlu dicekeli. Nembe mangkin ndungkap kaping kali tak ijo royo-royo tak sengguh penganten anyar bocah angon ayo padha menek blimbing. Angon hawa nafsu menika sandanganing manungsa. Kengken menek blimbing, blimbing niku gayuane enten 5. Badhe diterjemahake rukun Islam kenging, badhe diterjemahake Pancasila kenging. Badhe dipun terjemahake napa kemolo manunggaling driji wiwit munding nganti tekan ibu jari. Niku mujudaken persatuan kang nyata, mujudaken ukuah bebrayan, Gus. Dodot ira, dodot ira. Dodot niku sandangan yang manungso apes lali bilai al insanu mahalul khata wanisan. Wanisan niku yoga-yoga kali sinden nganti do apal mergane niku wiridane guyune sing bonang. Sandangan yang manungso niku ora presiden, ora gubernur, ora bupati Tasiman,
kuwi tetep duweni lali, tetep duweni luput, tetep duweni cacat. Niku nek manungsa, mboten dalangan tus, mboten Pak Marioto, mboten Endah Laras. Kabeh. Dadatira kumitir bedhaing pinggir, didondomi dijlumati sing telaten. Dosa niku ilange ora bisa sekaligus kejawi Gusti ingkang ngakarya jagat pun marangaken den. Kanggo sebo mengko sore, pungkasane wong duweni pangkat niku pensiun. Puntasane gelar paling amba niku almarhum. Aja nganti bubar dadi pejabat dioyak-oyak. Kula wingi bar wayangan wonten makam Bung Karno. Bung Karno niku saderenge dadi pejabat mlebu buwi rumiyin. Nek pejabat saniki niku kualik dadi pejabat dhisik nembe antri mlebu buwi. Mugi-mugi pejabat Indonesia mboten kados ngaten. Mboten, tegese mboten wonten bedane. Mumpung padang rembulane, mumpung jembar kalangane niku tegese selama nyawa masih dikandung badan, mumpung isih ana kesempatan silaturahmi, sun sura oh sura ore ayu ukuah padha netepi jijibahan siji, slamet negarane, slamet rakyate, slamet bangsane lan slamet marang kabeh kang padha ngasta pusaraning praja. Jenengku sapa? Pripun? Jenengku sapa, Kek? Sampeyan niku lagi cilik. Niku dicokot kalian para gandarwa buta-buta elek nika. Awak sampeyan kelebu, kelebon wisaning demit. Sasampunipun kelebet wisaning demit dipun geburaken wonten geni. Wisa kali geni jeneng sampean Raden Wisanggeni. Ibuku sapa, bapakku sapa? Aja takon bapak kali ibu riyin. Sampean ajeng kula cobi kekuatan. Sing marake sampean sengsara, sing marake sampean lahir prematur, sing nyiksa sampean niku niku lho. Wonten lawang dhuwur jenenge Selama Tangkep, bangunane jenenge Kahyangan Jonggring Saloka. Sampean panas napa mboten wonten geni? Ora, geni ora panas. Nggih. Geni niku mang sedot kabeh sak isine kawat candra dimuka. Mengke nek mumpun manggon wonten weteng sampean, sampean marani bangunan nika dewa sing tangane papat jenenge Sanghyang Bathara Guru. Nika mang tang-tang. Yen nganti telung menit ora metu saka perkantoran lembaga kadewatan, mang sembur geni mikir kobong geseng rumpung. Njaluk pangestune yo, Kek. Sing ati-ati kula keproi saking kadoan. Nyoba jago anyar jajal kaya ngapa. Kaya buta bleduk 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 bleduk.
guru metu kowe. Dewa sing padha nabu gamelan loko nonto. Aku teko kacau iramane. Oh. Sing ngendang kaya asu. Ya bener. Ora mangsane apa? Aku wis sanggeni. Hei, Betara Guru, kowe metua, Betara Guru, bangsat kowe. Oh, dasar dewa ndablek. Dewa sing tangane papat metua tak rompal-rompal kowe. Hei, dewa budek. Tak hitung nganti telung menit. Orang metu pejabat kadewatan tak sembur nganggo geni. Bangsat, wem. Semar. Napa Ndara wis sanggeni? Wis kobong, dewane do wedi ora wani karo aku. Eh. Jago anyar mesti ora ana sing wani. Kasektene magilo-gilo. Bapak sampean iku wong sekti Mandraguna, duwe anak kok malah ya isi sekti. Hah, kaya ngapa bungae wong tuamu sing ning akhirat. Ning sampean wau kulo niki mboten ngajari ngomong muni asu lho. Kok sampean muni? Sorry kek. Sorry denggel sampean niku. Aja saru. Asu bajingan celeng niku mboten kenge. Oh ngono nek silit. Mengke nek ajar saru mangke mawon. Oh ngono kek. Nggih. Dewa wis kalang kabut kewalahan. Prayogane piye? Kae dewa-dewa dipengaruhi bon ben padha milih sampean. Tegese milih sampean sing bener. Kok sami dipun lebeti, golek oi, goleki dewa sing tangane papat sing marakake penyakit kahyangan nggih niku. Jenenge Betara Guru ya, Kek? Nggih. Betara Guru cekel-cek antem ndase. Ngantem ki piye? Oh iya, ding aku urung ngajari gelut. Ngantem niki mriki, coba-coba tangan sampean mriki, tangan sampean. Iye. Yeah. Nah, niki ditempelke teng sirat, tuk. Ngaten, ning sing rada seru. Apa ngene? Aduh. Aduh, wong tuwa malah nggo percobaan. Beduki terlat. Jajal ya, kek, kaya ngapa tak golehi Betara Guru ya, kek. Dandeng. Kakang Panjinarado. Kula nuwun wonten dawuh tinwalan. Berkencang, berkencang Pak Papung pupulon warudha ing tenegara nguwong. Wonten pun api adik guru. Dewa sami kualahan anandingi Bambang Wisanggeni. Prayoginipun kadosa pundi, Kakang? Pukulon.
geni ingang dawek makantar-kantar aja disiram nganggo apa wae. Mesti saya mbludak. Wisang geni niku tesilare. Narune lare menika butuh kasih sayang. Melalui paduka kasar kalian pun Bambang Wisang geni. Mboten wurung apa njenengan piyambak ingkang kalang kabut. Prayoganipun kados pundi? Tresnalah ken maju. Wisang geni dipun angkeni dados dewa penutup. Benjang Wisang geni kedadipun wisuda jumeneng dewa kang pinutup menawi sampun tumeka wahyaning mangsa kala. Nggih. Kakang Pukulun ngestakaken dawuh paduka kakang. Tresnalah ayo temono anakmu Sang Dewi. Dandel tak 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 geni. Apa ibu? Kowe aja ngamuk ya, Ngger. Damar mancung cinupet suwene anggonmu. Kelatuk ndugal. Aku ora ndugal kok. Aku takon bapakku karo ibuku lah, ibune wis ketemu. Bapakku sapa? Perkara mengko ya, Ngger, engko tak critani ya kula. Saiki ayu padha nglermake sarira. Pukulan Bathara Guru wis paring dawuh kelawan pun ibu. Dawuh apa, Bu? Kowe ditampa ning kahyangan Cungbring Saloka. Minangka keluarga agung kadewatan. Lan besok kowe bakal kabiwado, kowe bakal kawisuda. Jumeneng dadi dewa penutup kalaman wis temeka wakyaning mangsa kala. Aduh, ibu, matur nuwun, Bu. We'll be right back.
Bob. Mandok. Long. Apa Kang Togok? Iki mau cerita sing tak kelirake. Njeritake sejarah laire Raden Wisanggeni. Oh iya. Heeh. Lah jare Wisanggeni arep diwenehi bebungah ditampa karo keluarga Kahyangan arep diangkat dadi dewa penutup. Heeh. Ning ya biasa. Penyakite pejabat kaya Kulun Bathara Guru kuwi penyakite lali. Mergane kakean pegawean iki apa meneh kok dielingake di SMS wae ora bales. Oh ngono. Wah. Oh dadi iki Kulun Bathara Guru mengingkari janji. Mengingkari janji malah Wisanggeni arep dipateni. Loh. Paket kok nglaras. Kok iso kaya ngono kuwi kepriwe lah, Jan? Heeh. Cuma kok tanggal 1 Juli kok pan wayangan maning nang Purwakerta. Iya. Padha sing nanggap Pak Mariyata. Wis Mariyata, Mariyata. Biasane angger wong Solo kuwi. Iya sing biasane huruf A mesti diwaca O. Contone sega kuwi diwaca sega. Heeh. Nek wong Tegal Banyumas ngapak-ngapak kabeh mesti nganggo A. Ora mesti, Kang. Ning Banyumas ning Tegal ya ora ana kantal kuwi ora ana. Oh, lambemu suwek jembreng kuwi monggo. Coba jajal kan diteruske critane. Engko sik bar kuwi nembe tak critane meneh perkara betapa kejam Kulun Bathara Guru arep mateni wong-wong sing ora duwe tata krama. Dianggep wong ora basa, ora gelem nyembah ku ora duweni tata krama. Kamangka konsep tata krama kuwi panggonane aning fikir karo zikir karo laku. Kuwi tata krama dudu ngucape. Kaya kowe, Kang. Heeh. Yo yen pancen kaya kowe kaya ngapa yo? Yo. Saiki mengko pasrahke karo panitia karep ben mengko diaturake apa kuwi runtutan lan rantaman acara. Heeh, Kang. Ayo, Kang. Sinambung,
Bathara Rubala arep bojo rangkat delapan prajurit Durandara ingkang sampun kapasaran purba lan wasesa dinen amarakat gulune menungsa ingkang wis kecakup lan katatet makar nerjang peranatan kadewatan kirang marem sajroning penggalih Bathara Sik Panggono Sigra angawit anak-anak Bathara Bala Hindu Prasto Prasto Hindu lan arah siksa kang guru rupa balaparan el poro prajurit bracingan arah siksa watak wantuning poro buto pasuanan ngadep pejabat kadewatan petipilan pendirangan pripate koyo bajingan kerangan lancang Pore setengare bro Apa utawa karmamu ing mungsu Kukulun kuapun parasto indu Nyadong dawu kukulun kuapun yakso baron Nyadong dawu kukulun Keparang nepangakin kulun menikon
Anggini pun belum nyantet nikowo detik dan perkawis. Santet ayam, santet pedus, santet sapi. Eh, anak-anak betoro bu, lo. Apa tersabab ini? Aku iki nyilih tanganmu kanggo gawe parang gak nyalane. Bambang wis sanggeni. Arono. Ini turut petungan umpamane aku dhewe kang jumangkat. Keduren gelar tiwane ngengeti. Kalamun wis sanggeni iki manungsa blasteran kasebat lasu. Antarane menungso lan widodari nyanyi kalau mengkak sawang kadar kamanungsani luwih kandel ketimbang kate watani iki nang minongkong gampang ake lan gelak ake suwisan geni anggone dipateni dening golongan manungso kaya awak-awakmu. Lajeng kula pak kaparintah kados sepundi? Kowe toto-toto disik para gandan baris pendem. Menggoyai Bathara Rubala ingkang wis nggawa surat penangkapan saka pukulan Bathara Guru bakal dilarapake marang Bambang Wisanggeni. Yen iki dina Wisanggeni badal perintah mantal persebat. Arab-arabe dirantas malang-malang dibutung kudu dicekel pinekso. Tegese kudu ditangkap paksa. Yen iki wis dumadi ndaluk sira kang bakal jumangkat. Iki wis lakon kawu. Rajara tinggi. Wis lakon kawu. Dene kapan lagi kula bidal sang pukulun. Ora ketan sambung obor murkake gak pepyakno kabeh para radio bolo. Sira tak menangake budalan ane ngrepat kepanasan. Ingkang ana arang gugur pengarep-arep lawan tata wates. Jangan argo tahono papan dunungi sini sanggit ni kawan repat kepanasan kulian panjenis perang trawoco perkara ini bisa jadi bakal dilarak jadi nyayi Bathara Rubala jarak perayaan pegatan nyawan ini sakragane ini semakin jauh ini para jurid ini Oh, God, please, I'm not
kro kampo tunggal Bang kampo sang nyamatari Berkakit berdeng koto Dan nyampo Mangun taniti Dan nyampo Mangun taniti Menjang sangati Mece Kelapi ngamat dari uwas Terus tosuawi Loko Terus tosuawi Loko Baya buta singa Wakil Pun Yayi Arupolo Kepiye kakang Sik Panggono Jarak tumeka ngang tatayu sanggeni utoko lamu Kelimpangatus meter halaman dijangka Ii Kowe mlebu disik pun kakang tiba keri Ono magaling tumindak karben anak-anak Bathara Kala ingkang cumangka Mengko yen wisanggeni ngaterapake aji kasektene Aku ingkang bak Kandadani Ih, Kang Mas Kulo nyuwun pamit Mboten wonten tigang kedheping nitra Sampun kulo cangking Dasing wisanggeni Kumembang bang bang wetan hanai Kahyangan harga tahun lo Wisang geningger anakku kulup Apa ibu? Kene yongger Rasane ngatine pun ibu rotora kepenak yongger Kene kene ngger dolenggan karo ibu Iya ya bu ya Ayo ayo bu Nyatlang neng kawangnya naglar Panda muncar Dinon lir kekoneng Suram sorote tanpa kon Yee
Langgung rineko jalmo jalmo ratu pujangga kang darbeni Masjid Agung Demak minangka kawitan mau sami mawon yo ae tiyo Kanjeng Sunan Kalijaga Sunan Kiri kalawan Sunan Bonang gawe gamelan sekaten lan gawe wayang kinarya tepo kalupi Kungger wisang geni. Apa Kanjeng Ibu? Kowe anggone ngajari kendang karo diwanyaran kae piye? Mungguhku becik utawa elek kuwi proses lumaku. Kang wigati kasetyane ati kuwi luwih wigati tinimbang kepinteran kang magilo-gilo kepinteran macilo-cilo. Senajan solaya kaya janggis rono paribasane nang. Yen kastiane tipis kaya kelaras gedang nganggo apa? Syukur yo ngger yen kuwi duweni ati disiplin kaya ngono. Lah iya. Kulup ngger. Wis sanggeni. Apa Ibu? Hatiku semedot rada ora kepenak. Jantungku taratapan. Mbok menawa Ibu kesayan, ora kok nggir. Mau esuk jam 8 Ibu bubar fitness. Uga krasa semedot bangkeane winginane bubar renang ya ngono. Katembe niki bubar pun ibu mangan landahar pelemper tangga jiwa lawan jambu dipun nirmala ya semedhot atiku janjane ana apa usang geni ngene Bu tak blakake ning sibu aja kaget satemene Bambang wisang geni cumondhok aning harga tahono. Iki ora dililani dening kabinet kadewatan maligine Kanjeng Yang Pukulun Bathara Guru. Warastuju, jalaran. Mawa pertimbangan wisanggeni iki dudu tulen turun dewa. Nanging wijil benih saka Kanjeng Rama Harjuna kuwi manungsa lumrah. Tinanem menyang Kanjeng Ibu widodari kuwi dianggep nglanggar aturan main. Bobote wong kang duweni panguwasa, bobote wong kang tandha tangane bisa ngingser sapa-sapa. Pukulan Bathara Guru ngutus dewa loro. Dewa iki bagian intelijen jenenge Bathara Sih Wanggana.
lan Bathara Rubala. Dewa loro arep apa, Nger? Dewa loro ki arep apa? Arep mateni anakmu Wisanggeni, ora mung Wisanggeni. Kelebu menungso-menungso ingkang sepadan kawan Wisanggeni, ora gelem basa. Ora gelem tata krama setataning kaya titah kelawan dewa. Bakal diperagat umure, Ibu. Waduh anakku, Nger. Oh. Lastening Lutiro kawang-wang Ngegono pengsu Mirat Anakku ngger Anakku bisa ngeni Keding kepuru sengite poro cawoto menyangkoy ora kandek nalikane kuwi siji lek yongger. Sing hati-hati ya kula pian perlu ayo padha ngungsi. Ibu. Ibu. Pinarak sing sekeca ibu. Sing hati-hati Wisanggeni kuwi arep dipateni dening dewa. Putramu aku kuwi percaya. Patine wayang kuwi dudu gumantung dening wayang liyane. Patine wayang ki gumantung saka dalang kang nyekel wayang. Cici. Angka ingkang kaping pindho. Sing wajib ngilangi nyawa kuwi sing wis tau duweni wenang paring panguripan Gusti sing agawe jagat. Yen perkara Wisanggeni arep dipateni aku wis pitaya. Gedhong ana kuncen ana wong mati mangsa urung. Patembayanku mung werna loro. Yen wedi aja wani-wani, yen wis wani ora bakal wedi-wedi. Kowe wani apa ora karo dewa? Turah wani, Bu. Bagus keren. Yaning para dewa kang
arsa amartaya marang adiniro iki mulodo kata aja wedi bebantune ro jati terus terang wae rada kaget rasane ati kuat diku iseng ngene. Kowe tak jarwani ya. Dino iki Pukulan Bathara Guru ngecakake proyek. Proyek apa? Pembunuhan. Sing arep dipateni aku. Perkarane aja takon perkara. Sing cetha Wisanggeni iki ora diakoni minangka anak kadewatan. Pukulan Bathara Guru golek cara kepiye carane karep ben bisa nyingkirake aku. Oh, Gong. Nah. Pukulan Bathara Guru arep merjaya pati Ndara Wisanggeni. Bunuh wae Bathara Guru. Kowe wani karo Bathara Guru? Padha dene wayange kok macem-macem. Aku mung sayang urung diwene kesempatan, Tru. Iya. Wis diwene kesempatan ngamuk punggung aku. Iya. Terus pripun, Den? Petruk lan kowe Bagong, nggih. Mbah. Dina iki ana utusane dewa jenenge Bathara Rubala, kowe algojone dewa. Kiraku wong kang wis duweni niat reget lumebu aning pelatarane kahyangan harga tahun bakal lebur tanpa dadi. Kakang Gathotkaca Mburi, Kakang Antarja. Apa, Yayi? Lawan kowe Petruk lan Bagong. Piye? Apa piye, Yayi? Pripun, Om? Papaken Bathara Rubala. Tak tonton kaya ngapa. Aja kuwatir. Yen nganti bucik kulitmu sak lombo aku kang padha melu kelangan. Adikku di Gathotkaca. Wonten dawuh Kakang Mas Antarja. Reksane adikku Wisanggeni, Truk Gong. Dereke aku petukane kaya ngapa Bathara Rubala. Senajan dewa ora bakal tak wedeni itu mumpangan yang salah. Mesti bakal bubrah.
Yikian. Sopo kuwi? Ora pangling aku iki Antarja. Apa sampean kang jenenge Bathara Rubala? Weh, jangkar karo aku. Sing mburi irunge dawa sapa? Aku Amin Rais. Sinang mburi kae sapa? Gus Dur. Presiden Angels. Wah, edian bisa nganggo basa kadewatan aturan pinarak Bathara Rubala. Weh, nantang perkara weh. Mangka anggro sesumbar lindu bumi konjang kanjing kemaluduk kuntur gatuk anak Werkudara Antarja turah wani kowe karo aku ya. Kowe wani malang kadhakane ngarepane Bathara Rubala. Ora wedi nek kowe kualat. Pangapunten Bu Kulun, excuse me. Jenengan niku omong muni kualat-kualat niku ampun teng ngarepe Petruk. Tendang wae, Truk. Engko sik sabar, sabar. Wah, aku kene wis ana musuh kaya ngono. Nek ora ngejlep aku ora seneng aku. Kira semetenteng itu. Engko sabar. Innallaha ma'asobirin. Lah dene. Wong sabar kuwi sobirin lah iya. Kasihane Gusti Allah. Iya. Dene ngerti. Sabar, Kong. Heeh. Menika mekaten. Oh, ndi wonge? Males nanti. Wah, jan matane cenang-nangang. Oh. Petruk. Kowe melu mrene-mrene Petruk. Nggih, nalikane kula tesih memungsuhan karo Bathara Guru. Juluk kula Jim Percuk-percukilan sampeyan sinen jroning wetengan. Juluk kula Jim Percuk-percukilan sampeyan sinen jroning wetengan. Kula aja ngurus sing jenenge Kualat niku napa? Kualat ki ya kualat. Nah, sing nyangkem ya ora ngerti artine. Padha karo wong do gambleh kae Petruk wayangan orang nganggo pakem, orang nganggo pakem ndase kuwi. Nek wayang orang nganggo pakem apa iso mayang? Nek aku dikon nganggo pakem-pakem lawas ya ora nyandak utekku. Nek aku nganggo pakem-pakem lawas ora cocok karo atiku, hak asasi manusia. Aku gawe pakem dhewe, pakem Petrukan cara Tegal. Ya apa ora, Gong? Innallaha masabirin. Ora cocok ayate. Dadi nek sampean kandha muni kualat nyun pangapunten, nggih. Pikulan. Pikulun kok pikulan. Ngantos dumugi sak mriki dereng enten tiyang ingkang saged medharaken pukulun niku artine napa? Menawi pukulan menika enten. Kualat niku napa? Ndara Antarja niku malang kadhak dumateng panjenengan mboten badhe kualat. Niku kenging kangge nangting. Yen sampeyan niku dugi mriki dengan hati nurani yang bersih, dengan jiwa yang mutmainah, mesti Ndara Antarja mesti gembletak tiba kena wibawane jenengan. Wong sampeyan niku pejabat dugi mriki sing griya niku pun mangan sogokan.
Dadi nek sampean mriki jebulane Ndara Antarja mboten napa-napa, teges sampean iki saking kahyangan nggawa dosa. Terus nek cara saniki niku dewa wedeni apane? Nek dewa mbiyen jujur-jujur teman-teman ya, Gong. Heeh. Nek dewa saiki wis kebak dosa kaya ngono, hajar wae truk, engko sik sabar. Innallaha masobirin. Lah iya. Sabar kok. Kowe ngerti tujuanku mrene? Aku wis dikandhani dening adikku wis sanggeni. Bukulon Bathara Rubala. Panjenengan ki dewa nanging demen ora kajen, ora diajeni dening titah. Loh, kowe bisa kandha kaya ngono dasarmu apa Antarja? Nyuwun pangapura. Wis sanggeni kok arep dipateni, aku njaluk perkarane wis sanggeni apa? Dheweke ora bisa basa, ora bisa nyembah. Dheweke ora patut didadekake kawisuda dadi dewa penutup. Ora mung ngusang geni. Bapakmu Werkudara. Adimu Antasena. Kelebu tambahan siji meneh, Bagong kudu mati. Gong, kowe kena jatah, Gong. Tenang wae. Aku nek mati isi akeh Bagong-bagong liyane jero kotak. Bagonge sikit ene, bagonge win ya ene. Ora. Aku ki ora anu, ora heran. Ya. Yeah. Isih ono ari bodho. Ya. Pesenke nggon gogon. Ya. Pesenke Cina. Cina-cina. Saiki tak urus nyun pangapura. Biyen nalikane laire Bambang Wisanggeni adiku. Sing ditadai dening kahyangan Jonggring Saloko cilik geburke Kawacandra dimuka ora mengenyam pendidikan. Sing geburke Kawacandra dimuka kuya tangan-tangan regete para dewa. Saiki barang Wisanggeni ora bisa basa kelabakan dhewe sing disalahake Wisanggeni. Yen pancen Wisanggeni ora basa, Wisanggeni kudu ditibani pahukuman sing kudune dihukum dhisik kuwi ndase dewa dudu Wisanggeni. Hajar wae. Gong kok dhisik, Gong, kok dhisik. Gatel sikilku jan wis wah. Kurang ngajar. Aku nek wis mambu menyan kaya ngene iki, Tru. Siji mambu menyan, lorone durung mangan. Aku nek lapar iki jan wis ngruh wong pengene gaglak wae, Tru. Sabar. Bagong ngomong apa? Apa ngomong apa? Wani karo aku, wani wae, tunggu nang kotak tak tekek gulumu kowe monggo. Dewa kaya asu tunanan rumangsane. Tenang kok aja ngomong kaya ngono. Dewa dewane kok ora trimo. Ora trimo kon maju. Mangsane. Bagong dilawan. Ora ono sita wedeni aku wayang sak kotak ora ono sita wedeni. Yen perlu dalange kon maju. Oh, macam-macam karo dalang kok wani. Angka pekaming pindhone. Bapakku Rama Werkudara metu saka bungkus wis dilabrak karo Gajah Sena dadi gedhe. Ora bisa ngenyam pendidikan, mulane ora bisa tata krama sing ngutus Gajah Sena mecah bungkus. Kuya cangkeme Bathara Guru. Bagus, cangkem niku tesih kekasaran. Sing ra dialus malih. Apa? Cocot. Cuwacote Bathara Guru. Telake Bathara Guru. Bagong ini ngomong kasar jan piawe tenanan. Angga ingkang kaping 3 Antasena. Antasena takon bapane kahyangan samber bledhek karo Bathara Brahma. Digepuk guntur watu karo Bathara Yama Dipati nganti denggleng setengah kentir. Wah, kaya caleg sing ora dadi kentir. Wah, Jan. Ana sing wuda barang, Jan. Apa enek to? Enek nang nggonku. Caleg ora dadi kamangka duit modale entuk utang. Ditagi utang stres edan. Mlaku ning dalan wuda klambi tanpa katokan peline ketok, Tru. Walah. Mulai
mumpung Pak Marioto wis kondur. Urung. Nek kondur ya arep njembayar kowe sapa? Mulang yang swing ngono swing ngene ya, Kang. Saiki ledok ilining banyu iki tuk sumbre saka dewa. Barang saiki akibate koyo ngene dewa ora tanggung jawab malah arep mancing sak jroning banyu butek. Hei, Antarjo. Aja langap-langap pateng ngucap kowe. Aku iki algojo prangsoke madane kahyangan Cungkring Saloka. Aku ora wedi. Nyatane aku durung tau nyoba kasektenmu. Wela dalah. Arep meter kadigdayanku yen perlu. Ora bakal mundur sejangkah. Satrio anak werku Dara diwulang diwuruk tata krama ki manggone aning ati tiwas munduk-munduk nanging atine kepengin mateni atine kepengin jegal atine kepengin ganti kelungguhan kanggo gawe apa yen cara aku luwih becik kasar jabane ning alus jerone duren kae rene mingis-mingis nanging jerone kuwi manis arum kanggo gawe senenge manungsa. Di ana wong arep ngapusi kuwi awal-awale kasar ora enek wong arep ngapusi mesti alus dhisik. Mburine mesti bakal mbendol mburi bakal ngrugekake marang wong kang dialusi. Yen aku kasar ya kasar wani ya wani. Bagus. Weh ladal. Wes serep nyawamu kuwi Antarjo. Nyawamu muntup-muntup aning pun-punan kebobunuk padha jejenglangan. Cekel sabuk milang tato asing-asing kejoding pati Pratulo Kencono. Pratulo Bobot Kencono Mas. Antare Antarjo karo Bathara Rubala yen umpamane Mas tak timbang. Kowe opo aku ingkang ndisiki kelangan nyawa? Gong Bathara Rubala. Sip. Dara Antarjo kok ngampleng kula. Kurang ajar. Kowe nganggep Antarjo kuwi ora duweni kekuatan apa piye? Ya peleke karo kekuatane Antarjo. Sing ngongkon kowe nubruk Bathara Rubala musuhku sapa? Petro. Ayo ora iso kok Petro kepiye? Wong nyatane kowe kok jadi saya diurus. Kowe kok bisa-bisa ini kok nubruk Bathara Rubala. Lah kowe ora ngomong to? Ngomong piye? Gong Bathara Rubala. Aku ngomongnya Gong Bathara Rubala. Orang ngongkon kowe kok nubruk Bathara Rubala. Ora tanggung jawab kowe. Loh, tanggung jawab nang endi aku ngongkon kowe apa ora? Mangsane. Nggih, Den. Mbuh. Jan kowe melu mang mbosok teng ora tanggal. Nang tang gua cendono kowe wani karo Bathara Rubala. Ye Hindu kula wonten dawuh, kula wonten dawuh, kula wonten dawuh ana tambahan minangka kanggo gawe pegaweanmu. Ora mung wis sangkene Antarjo sak ponokawane bumi angus harga taono. Iki sigra kang bala tumingal
bumi goncang kanjing langit klap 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 ton lere kencang sang mawe kandrung saparang katulu ukir moyak mayek saking yas bali ewur anak Bathara Kala jenengmu Parasta Hindu. Loh, kok ngerti? Alah bendina kumpul ing kotak mangsa pangling. Dakel Antarja iki. Ora level aku musuh kuwi. Musuhku paling ora ki kadewatan. Iya. Nang digong golek ironda. Arep digapake. Jaluk pengalamane. Ngawur tenan. Pengalaman apa? Piye carane nglairke bayi? Aku gumun lho, Truk. Gumun piye to? Bolongan semu nambane kok iso ngetokke ndas gedhe ngono iki. Gusti Allah kene gawe piranti iki sarwa pancen sing ditangkap karo akal pikirane menungsa sok kala mangsane ora padha. Oh ngono. Iya. Ya miturut pakar kuwi barang-barang kuwi jari iki kaya lubang hidung ngono lho, Kang. Bolongan cungur. Iya. Tanjing iki driji ngene iso, ngene ya iso, ngene ya iso, jempol ya iso ngono lho, Kang. Oh, dadi melar mingkus. Iya. Bojoku kok ora. Lah piye to? Mlongo terus. Agus, Agus. Jangan-jangan ora usah perangan guyonan kowe ya, Truk. Wis. Kowe ditonton kok ya perangan ya. Marake nek dilebokke radio isine mung keprakan to. Iya. Wis kok gawe tambah kangen, Gong, Gong. Heeh. Antasari Ashar piye nasi? Wis. Ora sanggukuman ora sa apa jenenge urusan-urusan sing penting pokoke awake dhewe tumaninah. Ana presiden sing semboyane wong wedok ora do seneng lho, Truk. Sapa? Ayo sih, lebih cepat lebih baik. Nembe keri wis metu. Asem ora ngajar. Anem miraimu tenane iki lho, Kang. Mangsane ngaco kabeh semua iki umpama ya Gong iki bayanganku lho Gong nek bayanganku kuwi Gong umpamane iki Antarja aja ngalang-alangi kang dadi lakuku endi kuwi sanggeni iki umpamane ya Gong umpamane presiden telu kuwi didongake dadi kabeh kuwi piye Gong yen arep ketemu karo Bambang Wisanggeni langkah ana dhisik bangkene Antarja. Ya ora iso. Sebab yo pancen kowe lagi berkompetisi kok. Iya. Kabeh berkonsep baik ya, Kang. Heeh, sing penting Indonesia merdeka, Indonesia subur masyarakate bisa dadi makmur. Ora wedi karaku, sing wedine ampamu. Malah bocor. Kurang ajar. Sabuk milang tato asing-asing kejoding pati maju legane ngatiku tak sempal-sempal balumu Antarja. Perang coro Pak Narto Sabdan. Wih.
sabet kewit witan remuk balungmu. Pecah sendahmu. Saya membunuh-bunuh terus, aduh, nah, cukup menet, aduh, dan malah istirahat. Sindene, aja seru-seru. Biasanya tak culuknya terus ditampaknya kue toh. Orang ini beda. Oh, lo. Wep! Hei! Yup! Wah! Dian! Duh, malah tangannya ucul lagi, Bi. Ke rumah sakit dioperasi nih. Pak Bambang, Pak Bambang.
belak pedang mati kowe. Di nontor je di tunggali mati kau ayo Petruk, matur nuwun Petruk. Sorry. Hei, ada adikku mati parah. Oh.
paraten prayetno ora orane son on tatni ata Satria maju mencorong dadane kaya meteor. Aku Gatotkaca. Bagus. Imbang tandingku. Kowe sapa? Hindu Prasto. Atiku jengkerat ora eling pirang-pirang dira balike sosro wirangi. Maju kaya ngopo? Thank you.
Kowe ae yo. Yayi, wela cara ketiwasan. Mangancur lakuning angin kukurang graneng arga Yayi Rubala kula kakang sih wanggono aja mburu cengkelangan delek liripun. Kowe nandangi Antarja kelawan si Gathotkaca nanging wisanggeni babar blas ora kagepok senajan to amung wulu sak lembar rugi Yayi. Oh iki lajeng kados pundi undurna barisanmu yen musuh okol mokal anggone bakal menangake anak-anak Werkudara coba jajal. Yen adu okol mongso menangno karo Limbat. Coba tak adune akalku. Bare nderek Jo Sandi. Mbok menawa. Semingkir Kakang. Wisanggeni kuwi sing duwedeni sing ditresnani ora ana liya, mung pacangane utawa kekasihe kang jeneng Betari Supraborini. Dari Subrabari ini. Ya. Lajeng kesanipun Kakang Mas, aku tak main sulap. Awakku bakal membo, membo warna Betari Subrabari ini. Tak rayune Raden Wisanggeni, mungkin wis cedhak. Mangerti ya? Aku digawani pusaka kawan pukulan Betara Guru. Jenenge Cis Jaludara. Iki wujute. Wela taala. Rudal Cis Jaludara. Iya. Iki mengko kang bakal kanggo gawe meragat nyawane menungsa ingkang ora duweni tata krama kelawan para dewa. Yen wis anggere wis kecedhak kelawan aku leno pangindane mergane ngirane yen aku iki Supraborini tenanan ing kono pangapesane Wisanggeni. Mundur Yayi. Toro sih wanggono lantip ing panggaraita ana kukus kang kumelun metu saka anggane sang Betara sih panggono
kuku saya kandel saya ngelameng anu tupi jasate sang Bedara Sih Panggono icaling kukus ana Betari Suprabo Rini mencorong cakyane kaya lintang pancarino sulustiane warna kaya ngalahake sorating lintang kemukus. Kakang Mas Wisanggeni, Kakang Mas, aku pacanganmu Kakang Mas, aku Betari Suprabo Rini Kakang Mas. Nah yo Kakang Mas, kowe kok kaya mengono Kakang Mas. Eh, minggir, minggir. Ya yo sang geni. Apa Kakang Mas Antarjo? Kowe aja nyepelake menyang kekuatanku lan kasektenku. Sik. Sing maju ki sapa? Sing maju sapa sih? Ora ngerti kok ya mbok takono. Sing maju sapa ya? Poyo, poyo. Sing maju kuwi Yayi Betari Suprabo Rini ke pacanganku. Terus mikir kabeh. Iki dudu urusan masalah okol atau sing balung uleting kulit nanging iki perkara asmara. Senajan to pungkasane asmara tetep melibatkan atau sing balung uleting kulit atau sing balung uleting kulit ning sawetara aja dinekek ngarep mundur Kakang. Hitung tresno sumebareng awang awang eling jaman semono kelawan selirambu lalu baju Sugeng Kakang Mas Wisanggeni, sugeng. Suaramu kok rada beda, Yayi? Aku rada masuk nganggo angin sawetara. Oh iya. Suaramu isih ajek apik. Senajan to kowe ngagem apa wae tumrapku, kowe tetep jejantung atiku. Kacamata. Ngagemo kacamata kaya jaran paribasane. Wis kadung lumebu temancep ning jejantung kuwi angel ndudut. Mergone tak dudut bedore panak asmara kuwi bakal ngorokot jantung atiku. Satemah penyumbatan ning empedu iso-iso aku iki operasi. Moro kakenggal suaramu kaya ngopo Kakang Mas Wisanggeni Kakang Mas. Ayo Nduk. Rungokke ya Nduk. Aku tan bisa lali marang janjimu iku urip bareng sliramu donya akhirat. Suprabo Rini saiki kowe neng endi
dan akhiring jaman. Probor ini opo kakang, tenagamu kok kuat banget ngerangkul pun kakang nganti kaya tenagane wong lanang kowe. Kula saben dinten sampun fitness kakang mas. Oh iya iya, mulane otot-ototmu bisa pating parencol inggih menika kangge kebahagiaan panjenengan ya kang mas. Napa wong ayu? Menawi kakang mas wisang gede menika tiyang ingkang satriya, kenging menapa duka menika ndadak ngawontenaken perlawanan? Lho, sing lawan dudu aku kok. Sing paperangan kakang Gatotkaca karo kakang Antarja, aja kliru tampa. Iya senajan to Raden Gatotkaca lan Raden Antarja, nanging ora ana bobokaning perkara, ora mungkin. Oh ngono. Kakang Mas Wisanggenira wis percaya to, kalamun jodoh rezeki pati kuwi saka kagungan jagat Wirakono to kakang. Iya. Aja dilawani keselak-selak yai. Aku karepmu wis ngerti. Ayo kakang tak jak ane ngarepane Pukulun Bathara Guru. Masrahake raga nekuk dengkul muncupake asta. Kanthi nyuwun pangapura karo Pukulun Bathara Guru muga-muga mengko ana paling marmo saka panjenengane. Oh ngono. Iya kakang. Premara remeng muswa umyong ambreng. Kati karunaning kas wasi haning marga memalat gung sang kondo rastrat mojo lelang lalu mengulati Gandeng pun kakang iki mung arep ngadep karo Pukulun Bathara Guru Dewa kuwi dhuwur derajate. Kalamun sari raku sarwa reget kaya ngene, sarwa gondo kang kurang prayoga, mengko ndadekno kuciwane kang bakal nampa. Pun kakang njaluk wektu 10 menit kanggo siram jamas luwih dhisik. Yo yo kakang, tak tunggu ning kene yo kakang. Jiwamu perwira ya kakang. Wis anggeni, Ci. Muga-muga kowe mengko bisa diampuni karo Pukulun Bathara Guru kakang. Thank you.
Bambang Wisanggeni dasar satrio kang wis lantepang garaitane wis puninga saniska ragal kawan lembat sugih pengalaman tan mundur senajan tok samber guntur tan mendo senajan tok ketempuh ombak ing segoro sumerep menawi sang Batari Suprabarini manggelianipun Bathara Sih Wangguna sigro badhe anandingi ilmu sulapane sang begawan Sih Pandana piyambakipun api-api badhe siram jamas nanging sayektosipun lukar busana kasebrak jamang lan sumbinge cinipta Wisanggeni palsu anemoni Bathari Suprabarini palsu Kang Pola Tumingal Rang Campo Samyo Medali Orang ono iki suluan Mentaraman kok ditanggung dan lutut kono kuwi wis kawur pengendange kesregepen wis aku wis arambung siram jang mas pun kakang metu saka papan pasiraman disambut dening deng tok ndedung tok ngono iki jan gayenge banget sumangga kakang mas wis sang dening kula derekaken sowan wonten ngapian taripun pukulan Bathara Guru ayo tak derake nyai Mak batok meripat moran dedelok kowe bisa gini ingkang membo Bathari Suprabarini iki aku mati dari tanganku ke taman Cis Jalu Dorok dandeng ketak tak tak tung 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 dene durung sepiro kowe mati dening Cis Jalu Dara Wisanggeni parentai pukulan Bathara Guru kon gawa jasadmu ana ing kahanan urip syukur yen mati boya dadi apa Okay.
kalang pusakung jajahan sang Resi Kanika Putra. Wis anggeni. Apa Kakang Antarjo? Kok sajak mlongo semugumun? Iya. Orang iro babar pisan. Jagone wong sulapan iki jebulane manggonane ngarego tahono. Ing atase kowe pinter sulapan kenang apa ora melu The Master. Wong terkenal modale le ngapusi wong iki apa arep langgeng kaya ngono. Sirkuit apa wae dheweke unggul, kowe ngerti matine. Oh, tabrak truk. Lah iya. So kalau masanya Gusti sing akarya jagat bakal nuduhake menungso yang ngatos keprukake marang barang kang ngatos. Iki mau Wisanggeni digawe saka sapa? Jamang sumpingku tak cipta dadi Wisanggeni Tiron. Sababe aku ngerti nek proborine kae Tiron. Lho. Mangliyane sapa? Bathara Siwanggana. Lho. Iki hukume piye? Yo melatakon hukum. Lah jare wong ngapusi iki ora entuk. Lho. Ngapusi tukang ngapus-apus kuwi hukume impas. Nyombongi wong sombong kuwi sedekah, takabur minal mutakabirin kuwi asodakoh. Mulane nek ana Wisanggeni sing sumebaran ning tanah Jawa, arep ada lumuk. Aku wani natake baik karya maupun respon masa, ngono kuwi to. Ning sing secara sehat. Oh ngono. Kakang Antarjo. Piye yayi? Petruk karo Bagong mau tak kondisi i Swan Kesmar Putranaya. Jalaran sing diancam karo Bathara Sih Panggono kuwi mung kari loro. Bapakmu Warkudara karo Kakang Antasena. Waduh. Kok nganti kebangetan tenanan Bathara Sih Panggono. Wong ngene wis mendem dunya kaya ngono kae. Mula sok kala mangsane ora ana bedane antarane asu karo menungso. Senajan wis ngerti kuwi dalane bener, sing kleru kudu dicekel, nanging sing kleru kuwi nguwuri duit, nguwuri pangan nganti tekan parek. Watak sok kala mangsane robah kala mangsa menungso mlorok dadi asu. Sumaradarnahu asfala safilin. Bener. Aku njaluk pamit gugat aning kahyangan ngundarandir bawono. Sowan kakek buyut Sanghyang Wenang. Tumindake pukulan Bathara Guru kaya ngene ora kena ditekno. Kudu diwatulake marang dewa kang luwih dhuwur. Sewang laku Kakang Mas Antarjo. Besok ketemu ning Pajarahina, bener ketenger beci ketitik ala ketara. Titen ana mengko sing arep ngrusak karo sing arep ndandani bakal menang endi Kakang? Mundur mapulian kening saraning lawan. Koro kurnito kakiri kiri kundang kanjing langit kelap kelap katon lirik kinjang sang mawe kandrung saparang kadul bukir moyak baik ora pisan ora pindo Bathara Guru ya
katoke jajal kaya ngopo. Mengko nek pancen kejodheran kabeh Bathara Guru ora ana sing ngelingake aku sing bakal paling pemut. Samun pepetetan saro wimurak, pepetetan saro wimurak, pat kulingan sepiting trim kabar so kekang sesambat. Kolo barong wonten jauh pukulin. Ibarat wong nyembelih kewan, iki kudu dilumpuhake dhisik kekuatane kewan. Ketebang-ketebang runtung-runtung. Warku Darantasena lan kae Bagong ya bawor. Reringkihan kekuatane mengko yen ora duwe daya tak trolonge jantunge nganggo rudal Cis Jaludara. Inggih Sriko ngeslaken dawuh. Warku Dara kokot getihmu kowe.
Kowe warakku dorom wujudmu kaya parongan bubrah sapa. Ajalah. Sitya kala barong putrane Ibu Bathari Durga mapak lakuku pentingnya apa? Jare para bergasaan menungso kuwi nek arep mati kurang sedelo gandane mambu nongko sebab nongko kuwi jare nuduhake nang kanane. Oh mula to mula piye kuwi teko mrene kok malah mambu nongko sak pulute kedisian malah poteng-poteng kuandamu karku doro arep nyupo kekuatanku kuwi kongkonane Bathara Sih wanggono tak dadani maju lan cabut nyawamu em. Pecandasmu mecotot polomu seneng dadi jago bayaran duit digulang-gulang
tanggor patok remuk matamu. Lupisan wem tolong cis jalu doro dening Bathara Sih Wanggana kelakon karangket werku Darata Sena bakong. Bapak Mationeng Karangabang Lutiro manyembur jembur kakak rimang munyo bangun ono peteng tutu wayaing wengi. Yo iku petenge ngantoko loyo. Ya lah salah. Perkutoro, opo Bathara Sih Wanggana? Antasena, opo Bathara Sih Wanggana? Opo Bathara Sih Wanggana? Bagong, suara duwene daya kekuatan. Lebok ke kantong macan. Keputusan pengadilan wis tak asto. Sira bebarengan kaun sing geni difonis hukuman mati. Geburke Kawacandra Drimuka. Oh.
kulon senajan to aku durung matur marang panjenenganmu mestine panjenenganmu wis wuninga apa ingkang dumadi dening cucumu aku mangarjana sidam arahayu arahayu wisanggeni apa yang tumindake Bathara Guru wis kebangeten wis mluhihi wates sira ingkang minangka ginadang gadang dening kabeh para kang padha ngadang lelabuhanmu tumrap negara bangsa mung emane sira kudu duweni pilihan pilihanmu arep dadi manungsa apa kumpul karo dewa pamili loro-lorone padha abote tumrape jenenganmu ora kudu diwangsuli saiki genti tapak sira bisa matur aning ngarasane pun kaki ingkang wigati dina iki piye karampungane sira njegura kawacandra dimuka Semar wis ngadangane kori Salama tangkep gawenen geger ingkah yangen giringen Bathara Guru lan para dewa yen ditemukane repat kepanasan mengko nembe dewa-dewa mau padha ditareni njaluk kepengin langgeng apa ora tumindakan kaya mangkene iki mau wis ulun pasrahke marang Semar loro-loro kang tumindak niate bakal nglempengake barang kang bengkong ngumbah barang kang reget muga-muga Gusti ngijabahi wis anggeni sikro kang polo tumingal prang campo samyo matali loro tadit wileting goto nyun mamit yang keputusan ingkang doyong sesisih timbangan pengadilan jomplang dening Pak Kartini pukulun Bathara Guru Wawarku Doro
Wisang geni senajan waning jopo ning aku keperungu. Loh. Wewerku Dara ora kobong. Yen sing dawuh sing gawe geni. Kanggo gawe keslametane sing gawe menungso ora kaken ngangelan. Bagus. Tak susule. Mawrakan kahyangan calone ana udan salak mongso bledhek sedina nyamber ping 7 iki 2 4 5 6 7. Wis sepakat wis sanggeni warku Dara terus ijine sapa? Bagong. Bagong siji meneh. Atasena. Manunggal dadi siji nunggalake tekad. Klika klikaning geni. Klika klikaning geni minangka sesingep. Manunggal para satriya lan ponokawan tegese pejabat lan rakyat wis manunggal dadi siji. Blabar dadi kewan galak mbuh jenengi. Wawarku Dara kowe ning ndi? Aku tadi otot-otot ing awak. Kang Antasena. Aku nang nggon sikil, Siadi nang ndi? Aku nang nggon ndas-ndasaning kewan iki. Bagong nang ndi, Bagong? Bang? Aku nang silit. Ndi jeni Bagong iki jan munggah neh, Kong. Nang di kok usus 12 jari gondelempos kewan panglebur bumi kyayo Bathara Guru katok no kadek dayamu bumi angus kakyangan. Bathara Rubala. Wah. Kewan bisa tata jalma. Iya nanging kowe jalma ora iso tata kewan. Brengsek kowe ah. Kahyangan durung merlokke daging korban.
neng aku mbutuhke daging korban. Ora ana panganan kang enak, ora ana gethe kang manis kemromyos. Mung kejaba ketihe pejabat kadewatan kang kaya diaboran murubolo. Wela ta. Punangan Bathara Rubala tak lebur dadi apa? Cangkemmu. Gong, nang apa gong kok gandul? Aduh, aku kesabet usus. Aduh, udah. Iki ana pringsilan nih. Pringsilan iki njaba kok njero pringsilan. Bathara Guru Wim, ora kikrik uluku slomba. Senajan to wujudmu gegilani, Bathara Guru ora tau ngundurake mungsuh. Bae maju tak teteli kawibawanmu. Eh! Rasakno kewan galak kuwi sagalakmu ning coba jajal iki. Wah! Apa gong? Pengen mangan. Aduh, urung rampung iki. Urung rampung. Ayo, maju kene kowe tak kanggo kae tunggangane. Bathara Guru. Warga Jara. Piye? Lumpuhno sikile. Sikile rada kencet, kuda-kudane rada kurang mantep ya. Wah! Wah! Gong! Pun mandek wis mandek butuhe dudu paten pinaten nanging golek solusi kepiye carane tinempuh dalan kang mareh murih prayogane bebarengan ndara wis sangeni apa Kyai Semar Bathara Guru Kakang Semar wiye kang aku tulung Kakang Semar tulung kan. Kowe nek wis kaya ngono kowe nembe tulung-tulungan. Julke, ayo lungguh bareng muri becike piye? Wah.
wancinya wis paripurna. Wis anggene ulun nyuwun pangapura. Pranyata kabeh pacoban kuwi asale saka angkara murka ulun. Wis anggene Werkudara Antasena lan Bagong. Ulun nyuwun pangapura. Ulun kabeh kang padha runtung-runtung ning sak mburiku kae. Satemene wis suwe nggone ngimpi kepengin weruh. Pukulan ngalungake melati rinonce kang dumadi dicupuk saka pepethetan kang manca warna jambu diponirmala. Pelem pertangga jiwa pari jotho kencana pamriye supaya wisang geni ditetepake dadi dewa kang panutup. Aja kuwatir wisang geni aja mok rampungake maju sira ulun wisuda jumeneng dadi dewa panutup. Muga-muga bisa kanggo gawe nyembuh mulyaning bebrayan agung ing Arcapada dugianing delahan munggahing Bathara Guru sak Padyabala Durandara bisa duweni kawibawan mergane ana tepi janji. Bagus Pukulun. Rampung Bathara Guru lakon iki rampung. Sora ana alangan sambe kula slamet urip waras. Slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton tanggapan. Muga-muga kabeh kang ginayuh bisa katekan. Allahumma amin. Akhirul kalam usikum wa nafsi bitaqwallah al-afu minkum. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.